Ayo iki gandeng foto-foto urung rampung. Nggih. Sak lagu meneh no. Pak MC. Arep ngaturke apa? Pak MC. Pak Sapa? MC. Sapa sing celuk-celuk aku? Mas Aris pengen duet kalih Mbak Dinda tuh. Oh ya, lagunipun kala wonten pamundutan ayang-ayang tadi. Ya. Ata nang permintaan ayang-ayang tadi. Ayang-ayang. Hah? Pujaning sih. Oh, pujaning sih ya. Ayang-ayangnya ora sik tok Om, aku ora ndayangi soalnya. Oh ya wes, Lek, ganti pujaning sih ya. Pujaning sih. Pokoknya lagunya spesial untuk kamu. Nah, is ngono wae. Special for you ngonten to. Aku iso bahasa Inggris e. Lah niki lho tak warai, special for you. Oh iya, spesial for you. Aku biyen karo Mbak Sarwin tadi leh belajar ning sekolah diwarai Pak Sarbini kok ora gatekke ya Mbak ya. Bahasa Inggris blas ora mudeng. Monggo Bapak Ibu kapure nderek foto sak sampunipun setunggal lagu menika mangke atur pambagya raja tasih wonten adicara kirap temanten. Monggo. Nggih, mawi keluarga saking Kedoan sampun paripurna, keluarga saking Karangdawung. Ibu-ibu amung rawuh saking nderek foto. Bu, monggo Bu. Foto kalih temanten. Mumpung selo menika. Ayo Mbak. Nggih. Nggih, foto kalih kula nggih mboten napa-napa. Nah, kena ora nggawa gathukan. Ayo, pujaning sih. Purwakan
Matur sembah nuwun Dinda kalau wau nyuluhi pamundhut lelagon saking kadang kula ing Karang Dawung. Janipun ngersakaken ayang-ayang namung nyuwun pangapunten penaturaken pujaning sih. Mugi mboten dadosaken araos kuciwa ing manah. Nderek matur sawetawis kadang tedak juru citra mugi pinaringa lerem sawetawis. Anggenipun kepareng mundhut gambaripun keluarga ageng dalasan putra ponang Piningaden Sarimpit ingkang samangkih kepareng kalajengaken hadicara candhaipun menggah atur pambagya yuwana saking pamengku gati sawetawis wanci pamengku gati kepareng abiyantara marak mangarsa ing ngarsa handika sadaya sagung Prakasutrisna kinen kepangaturaken menggah wedharing atur pambagya yuwana rawuhipun para tamu Sutrisna karo baning sih saking panjenenganipun kuwi matur priya gawit kadya kajugur kanukir sari mewah kablebekan seganten wadu nyaraya dumateng satunggaling priyagung ingkang sampun piniji kanthi menika katur kunjuk ingkang kinurmatan pepundhen kawula Bapak Kadus Farid Ariyanto ingkang jekaripun kinapit Bapak Suhirman kalian Bapak Supirman mugi handika jengkar saking sasana walenggahan kinen lumarap sawetawis tumuju wonten ing sasana Pandayawara hampuk menawi sampun samakta ing gati saweging diri mulih rayuning sedya sasana wara kita aturaken lamun cinandra kenyala maksana kadya agung ing Ngayogyakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Kasugengan karaharjan miwah kabegjan
kajiwa kasarira mugi tansah tumanduk tumedhak wonten ngarsa panjenengan sedaya dalah kula waradin sagung dumadi. Ngarsanipun para pepundhen sesepuh pilih sepuh adi sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang lebda ing pitutur pana ing pamawas ingkang tansah kawula bekteni. Ngarsanipun para alim ulama Bapak Kiai Ibu Nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding wahyu kitabing ilahi ingkang sampun kepareng dados kiblating manembah kawula dasih ingkang luhuring budi. Ngarsanipun para pangemban pangembating praja satriyaning nagari mongko pinangka pandam pandoming kawula dasih ingkang sinudarsana. Ngarsanipun para rawuh para lenggah kakung miwah putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Malegginipun wonten ngarsa panjenenganipun Bapa Wakiman sekalian dalah pangombyongipun pinangka kadang besan sutresna ingkang tansah kinurmatan. Ngarsanipun para kadang werda muda tumaruna ingkang tansah kawula tresnani. Ugi ngarsanipun para seniman seniwati Sriwijaya Laras ingkang sakmenika badhe atur paring panglipur ingkang tansah kawula hormati. Nuwun-nuwun kala nuwun kepareng sumul atur gempil sonyi kekamardikan panjenengan sekalian. Kalenipun nembe eca anggenipun imbal wawan pangandikan. Ugi kula nyuwun pangapunten ingkang agung awit kula kumatur ngadeg nganyer wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mboten ateges ngirangi suba sita tumrap ing kasusilan. Ananging wonten ing mriki kawula awurat mundi dawuh saking keparengipun Bapak Trimanto kinenhang ngaturaken megah wedaring gonta babaring sedya wigato sing gati wonten ing ari kalenggahan puniki. Hamur wakani ngatur sumangga kula dherekaken mujuk karo syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun paring kanugrahan kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga kita saged kempal manunggal silaturahim wonten ing pahargyan puniki kanthi wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala. Sholawat salam monggo tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu munggah sapatipun benjang wonten dinten yaumul kiamah. Amin ya robbal alamin. Ngarsanipun para rawuh para lenggah kakung miwah putri ingkang tansah kinurmatan. Kepareng matur kula minangka sulih atur saking ngarsanipun Bapak Trimanto kinenhang ngaturaken ingkang angka sepisan inggih menika ngaturaken kasugengan miwah kawilujengan menggah rawuh panjenengan sedaya. Anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya saperanganipun tangkep asta punapa ingkang awujud punapa kemawon kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan. Estu Bapak Trimanto nyuwun lumuturing sih samudra pangasama. Sumangga kasegetaken pun lelenggahan kanthi sekeca ugi kanthi mardu mardikaning penggalih. Dene ingkang angka kaping kalih wasengkati wonten ari kalenggahan punika inggih menika Bapak Trimanto netepi darmaning asepuh ngentas pitulus Mahardya Suta Ami Waha Siwi putra putrinipun ingkang asesilih asma Roro Ayu Denis Setiawan Denis Setianingrum sakmenika ingkang hanjinatu krami kalian Bagus Muhammad Mahfud Rohman Atmojo panjenenganipun Bapak Wakiman saking telatah Kedoan Klego. Kanthi donga pangestu panjenengan sedaya ijab saha kabul sampun kalempahan enjang kala wau atawis tabuh songo kacatat petugas kantor urusan agama.
Dene ing siang punika panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing pahargyan punika inggih menika kasuwun hanekseni punapa dene paring donga pangestu mugia anggenipun hamengku karsa mugia tansah winantu suka ing basuki sumrambah dumateng temanten kekalih mugia tansah bagya ingkang sinedya basuki tansah kaesti atut runtut reruntungan ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen mugia enggal pikantuk momongan putra putri ingkang solih solikah satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya robbal alamin. Dene pamatur ingkang angka 3 saking Bapak Trimanto ngaturaken agunging panuwun dumateng sanak kadang pamong mitra minggahing tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu awujud arupi punapa kemawon sehingga saged kaleksanan pahargyan pawiwahan ing siang punika kanthi sae gangsar lancar boten wonten pambeng satunggal punapa. Sedaya kala wau awit saking kesaenan panjenengan sedaya. Bapak Trimanto boten saged atur piwales punapa-punapa. Ananging kasumanggaaken wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi sih kadarman panjenengan pikantuk leliru ingkang satraju kepara linangkung dados amal kesaenan panjenengan piyambak-piyambak. Dene pamatur ingkang angka sekawan anggenipun Bapak Trimanto ngawontenaken pahargyan pawiwahan sakmenika dangu saderengipun sampun rinancang rinakit dening kula wangsa ananging dumugi titik gati ing siang punika tasih kathah kekiranganipun anggenipun nampi rawuh panjenengan boten saged paring papan palenggahan ingkang sae sekeca amargi kawontenan kados mekaten sumrambah dumateng para amung rawuh anggenipun nglenggahaken panjenengan boten jumbuh kalian luhuring asma ugi para kadang kaneman anggenipun leladi wonten ngarsa panjenengan sedaya kirang suba sita trapsila estu saking keparingipun Bapak Trimanto nyuwun lumuturing sih samudra pangasama. Ananging saking keparingipun Bapak Trimanto unjukan dalah dedaharan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sedaya kasuwun ngunjuk lan dahar kanthi sak keparengipun. Ngarsanipun para rawuh para lenggah ingkang tansah kinurmatan sumangga kasekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi sekeca ugi kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos dumugi pahargyan pawiwahan sakmenika paripurna. Mekaten sesematen ingkang saged kula aturaken apuk bilih wonten galap kang suling atur punapa dene kirang nuju prana anggen kula nampi labet kula klenggana kirang seserpan ugi kirang pana dumateng pepetoning para winasis ing ngrih basa turin sastra pramila nyuwun lumuturing sih samudra pangasama. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur paedikan saking ingkang kinurmatan Bapak Farid Ariyanto minangka sesulih raga saking pamangku gati kinen kepareng aturaken babaring atur pambagya raharja rawuhipun para tamu sutrisna sasampun paripurna mboten ketang sak keteping nata menetra putra penang pininganten sarimpit kepareng kinarapaken sawetawis jengkar saking sasana pinajang tumuju wonten ing sasana panti busana kepareng sedya rucat busana kanarendran asung santun busana kasatriyan minangka risang susuk ing lampah Mbak Monika ingkang mijil saking Kabupaten Semarang mugi pinarenga mbok menawi sampun samekta kinedhangan di Putri Domas Dalasan Talangpati Manggala Yudha sakembaran manjing tumuju wonten ing sasana pahargyan kinen habedol putra punang pininganten
Sarimbit kabiwada ngling gambuh saking kadang-kadang Sriwijaya Laras. Kuku sing tupa kumalon ngening gentias sakabege kawengku sagung jajahan nanging sangat hangikipi sang resikaneka putra sang resikaneka putra kang hancuk saking hati kapiyarsa swaranipun lir ombake samudra yo panwan sawanci yo wah Lulus Raharja risang cucuk lampah hanginya kemareng ha betul putra ponang pinganten Sarimbit kinen jengkar saking hangat daton tumuju wonten ing sasana panti busana kepareng sedya rucap busana kanarendran asung santun busana kasatriyan satu atur paralembita sawetawis jengkaripun Sri Atmaja ponang pininganten Sarimbit
kabiwada nglingkongso saking kadang-kadang kula kinasih Sriwijaya Laras. Ketawang Sri Narendra. Regeng Hamperbawa risang temanten sarimbit mendak saking palenggahan pinapak nyi suba manggala arsa cengkar tilar pawiwahan angulati wahining jedhe kang sejati sinten ta mangke minangka pramukaning lampah matulya ngrantoya kadyanganing Senopati Wanodya Diah Ayu Monika ngagem busana ingkang sarwa retna hangimba kadya satataning Senopati tansah nylumaksana atau pralampita anut satataning irama nylumaksana muhung ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi tansah nyandunga bagya mulya kalih saking pringga bayanging marga sinegeg gantya kang cinarita lah menika tama maning ing pondha jatine kang rinengga Sri Atmaja panangpringanten sarimbit lumampah kekanten asta renggang bula kemepyara pulut sumunar cahyane mencorong tejane tinuntun patah sakembaran ingkang lumampah tansah gegojikan namung malah nambaya srining pahargyan Talang Pati Manggala Yudha ingkang kepareng hangapit putra panangpringanten sarimbit tumuju wonten ing sasara Banti Busana sawingkingnya Putri Domas pangembaning Sri Kandining bangsa Nuswantara ingkang lumampah tansah nyuwun ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa ing mugi tansah pinayungan bagya mulya kang sinebya lulus raharja putra panangpringanten sarimbit dupi unggihan ingkang sinebya ya ing sasana Panti Busana Sangya Perpunden Waras Trisna kinen ancram tumapak ing hadicara santun busana putra panangpringanten sarimbit kepareng marak sowan kula sakadang malih campur sari ringkes Sriwijaya Laras saking Blumbang Bantengan kagunganipun Ki Aris Wijayanto jane niki nanggape niku gajeng komplit ning gandeng panggenane mboten enten pun sak madya mawon sing penting gayeng lah ya ngono ta Mas Aris kalau wau wonten cecala saking keluarga ageng Karang Dawung wonten ingkang kepareng nderek dana rasa pasumbang dana swanten monggo Pak sinten kalau wau ingkang lenggahipun wonten mriki wong wau nggih ngasta napa niku kaca tinggal ning sanes bapak menika Kang sapa mau Kang Pak Kasim nggih Pak Kasim monggo Pak Kasim derek lemar wonten mriki Pak Kasim yo
Cumaket wonten mriki Pak Kasim. Monggo Pak. Terusipun kula wau kepareng badhe nderek Donoroso. Mriki wancinipun mirunggan ngentosi penganten anggenipun santun busana. Pinarak mriki lho Pak. Nah, mboten sakit njenengan nggih. Non? Ah mboten napa-napa. Tamu kesanipun dar. Njenengan nggih nyanyi riyin dare mengke. Nah. Pak Kasim monggo Pak. Mikipun pun asta. Rujuk Mas. Lagu wajib rujuk Mbak. Wah lagunipun rujuk. Rujuk niku rujak jeruk. Rujak jeruk. Tapi kosongan Mbak. Oh kosongan apane? Ora ana isine. Wah. Jenengan Mang Mindah sing pundi? Rujuk Roma Irama. Sakersane. Nggih. Kok sejarah. Iya, rujuk Roma Irama kuwi nggih. Gala-gala napa? Sesuk nek iki sinden-sinden acara dangdut barang. Ora guru gending terus. Mas Aris sing angger ngejak sinden ngajarno dangdutan. Angger mulih kae mampir ning karaokenan ngono lho Mas, dangdutan. Nun pertemuan apa kerinduan niku lho. Niku nggale rujuk lho niku. Wah, ya. Boten kepareng. Nggih, nggih, ayo Dek Tia, jemeneng to. Arep ngatur ngomong, piyayi kene iki jebule remene dangdutan. Campur sari. Nah, mau gending-gending langgam wis diaturake, seragenan wis diaturake, ya ngaturke campur sari genti. Apa Lestari, apa Sapitri, apa Sulastri lah wis. Nggih, nyuwun pangapunten. Pak Pajar. Tidak nan aku ora tau semenekan. Tukang syuting iki yo geser-geser. Ya iso mengo barang ngono. Lah. Kita-ketek iso. Mantuk-mantuk iso. Nggih. Goyang iso nggak Mas? NR Production. Wah, jan gambare bening. Heeh. Regane yo Miring. miring. Sing nyeting yo Sing nyeting? bagus-bagus. Kok ora Nggih, Lestari kemawon Mas. Ya, lestari. Ya. Sang Dewi katon lam-lami
dipun aturaken. Terima kasih matur sembah nuwun Mbak Tia. Ya. Kalau wau sawanipun keluarga ageng Sriwijaya Laras ngaturaken pangklipur unjaripun para tamu cerantu putra ponang pininganten sarimpit anggenipun kepareng santun busana. Derek matur Nyi Suba Manggala dalasan Ibu Jur Pangrengga Busana mbok menawi mangke anggenipun putra ponang pininganten sarimpit paripurna anggenipun santun busana lajeng kewala kalarapaken malih tumuju wonten ing sasana pahargyan nderek lelagon saking kadang-kadang Sriwijaya Laras. Ya Dik Dinda giliramu no. Wah sut. Kok banter men ndangno saiki Mas? Ndangno saiki banter men iki. Son balap kok padaku. Lah mau lho ora krungu. Lah timbangane kalah karo tril liwat mau. Wah, wis ngene. Iya, ora apa-apa nek aku kan wis biasa kalah. Iya. Iki sliramu arep ngaturke apa? Anu mau jare kancane Mas Dewangga arep nyanyi. Rencange Mas Dewangga. Dewangga. Sopo? Endi Mas? Ndek kancamu sing ndi, Mas? Oh, alah. Mas Ares apa sing nika? Ayo, Bro. Monggo Mas, menika wanci mirunggan cerantu temanten anggenipun santun busana. Nah, iya. Lah niki Mun dalang bagus durung ndek bojo. Durung ndek bojo lho. Lah sampean mun gadah garwa dereng, Mas? Lah, dereng lho. Duet napa, Mas? Rinduan. Waduh. Rindu sawa jane. Rindu kanca-kanca niki. Oh, tak kira rindu sing kono kae. Heeh. Jeng ngadep sana lho, Mas. Lah. Sriwijaya Laras. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Aku sudah rindu lincah manja sikapmu. Semoga kita dapat Berjumpa seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yuk, Lorenza. Iki webisnya anu ya Mas, mak jedor.
hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat Bercinta lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Kau menanti, tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. kerinduan sampun Sampun. nggih. Rindu sapa ya jene? Malah ning ndi ta, Om? Oh, nggih. Yun pangaksana para tamu sutresna nyebar godhong kawis sabar sawetawis kersanipun putra ponang pinanganten sarimbit kakanthi manjing wonten ing sak ngajengipun Wisma Kori Pawiwahan kinen tangkep asta menggah kondoripun para tamu sutresna Ibu Juru Pangrengga Busana nyuwun kawigatosanipun Mbak Monika minangka Nyi Suba Manggala enggal daya-daya kepareng nglarapaken malih putra punang pinanten sarimbit tumuju wonten ing sasana pahargyan mangkih kapapanaken wonten ing sak ngajengipun Wisma Kori Pawiwahan kinen tangkep asta kondoripun para tamu sutresna awit sampun bodol menika tamunipun nderek ndedonga mugi-mugi lampah antika sadaya tumuju wonten dalem sowang-sowang manggiya rahayu wilujeng niskala kalih saking pringga bayanging marga. Para tamu sutresna panutuping hadicara wonten siang punika kanthi pandonga bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'akum fil khair. Mugi rahmatipun Gusti Allah sumandha mring putra punang pinanganten sarimbit anggenipun kemareng marwani palakrama pinaringan rahayu niskala. Saking pamengko gati estu nyadong lumunturing sih samudra pangaksami anggenipun nampi rawuh hantika sami mbok menawi wonten kuciwaning bojo krami anuh ingkang kirang wanuh lungguh ingkang kirang mungguh mewah suguh ingkang kirang lawuh
mawantu-wantu saking pamengku gati nyadong lumuntening sih samudra pangaksami kawula ingkang kepareng ngaturaken rantaman ing hadicara Klenggono tartamtu kathah gonyag-ganyuking wicara kiranging subasita ingkang singklar ing reh tata krami estu kalau nyadong lumuntening sih samudra pangaksami ngaturaken sugeng kundur kunjuk para tamu mugi lampahan tika tumuju wonten dalem sowang-sowang manggih rahayu nujeng niskala kalih saking pringga bayanging marga menika kabiwada kalian iringan cucuk lampah suka mari suka ya wis ngono wae ayo lek arep nyanyi apa wis sore lho iki bro Yuli iya mas kita udah selesai kerja ya iki jenenge apa dina iki? Jenenge apa? Jenenge Sriwijaya Laras. Sriwijaya juraganipun garwa kula piyambak. Bagus dhewe kae. Sing kakung dalang juragan Campur Sari, garwane Cucuk Lampah. Ya. Garwane Cucuk Lampah. Mas, kok sik sinomane urung siap ki? Urung siap ya karo Domas. Karo Domas. Aku minta lawasan aja. Antara aku karo barang. Apa lagunya? Ayo bergoyang ini diabadikan bareng bersama NR Pro. Kita yang bareng ya. Karo ngenteni tamune senggang, Sinoman joget ke sini. Kita joget bareng dulu ya. Ada lagu lawas bareng bersama dengan Wijaya Laras. Suamiku dari yang banyak ya Pak. Sini sayang, Satria Kembar sini joget karo Bude. Iki anak mantu biyen. Pripun, Bu? Biasa matul lah Bu nang omah. Kita goyang bareng sambil nunggu ngantene kesini sama Sinoman. Ada antara aku, kau dan dia. Kita joget bareng dulu ya. Relakan aku memilih dia sahabat karibku yang dulu karumaku mengantar surat undangan darimu. Kita goyang bareng. Jangan kau benci aku dan dia, bukan ku sengaja untuk membalas sakit hati padamu. Joget tipis-tipis sambil nunggu ngantene ya. Karena dia mengobati jiwa luka di dada, karena dia pelipur lara hati yang luka. Mbak Kakak goyang yo. Wanita yang mana tak sakit hatinya bila putus cinta. Wanita yang mana tak ingin bahagia bila kekasihnya setia. Dia sahabatku, jadi kekasihku, mengganti dirimu. Dia sahabatku, ingin meminangmu, relakan aku bahagia. Sinomane mana? Yo kita bareng. Ke depan ya Bu, luar ya. Relakan
jogetnya ngarep nganten ya. Oke. Habis ini si Roman, Bapak sing rewang kabeh juga karpetan ya. Oke, lagunya gedruk ya. Oke. Mas Surat, aku minta penyanyinya satu ya. Lagunya Leweng Gedruk, Sinoman, ibu-ibu dapur semua ke depan. Apa saya? Oke. Yo kita joget bareng. Kita joget sana bareng ya, yo. Kita bareng Kak Wedding Organizer juga bareng Deva. Oh, Mua. Kita joget ke sana bareng-bareng ya. Ngarep nganten ya. Yo masuk. Oke. Kene lagi. Sinoman yang ngarep. Kono sisi kene sisi ya Mas. Yo, awas, hati-hati bro, yo. Sinoman ini, jangan di-meme Mbak Uti. Wek. Sak lagu paripurna. Oke. Ayo, Lendang. Yo. Sinoman ini bisa joget mau.
Ya, terima kasih. Sebagai penutup jumpa bareng Wijaya Laras, artisnya Wijaya, menemani kita semuanya. Bareng Mbak Dinda dan Mbak Tia. Sampai jumpa di lain kesempatan. Semoga kesehatan dan juga umur yang panjang hadir bersama kita semuanya.